Halo guys, assalamualaikum. Ketemu mana karo aku. Suwe gak bikin konten guys, sibuk kurang istirahat, kurang tidur, bayine rewel guys. Lek bengi melek, lek awang turu guys. Dadine mbokne ngikuti jame bayi turu kualan guys. Lek bengi ngantuk, lek awan bayine turu mboke gak iso turu, alamat kurang turu mbokne guys. Iki nang omah dhewe guys, nang omah ngarep. Duduk omah se gubuk. Gubuk cilik-cilikan guys. Nang omah dhewe, Mas Rizkine yang punya channel lagi sambang di rumah Malang, di rumahnya Mbak Utine. Di omahe bojoku, apa jenenge? Di omahe maratuwa kono, di mae bojoku guys. Budal ket Kamis iko sampai saiki urung mulih. Arep mulih ning kono enek karnaval gedhen-gedhen di kota guys. Dadine nunggu karnaval dhisik jarene. Sekolahe izin bolos dhisik. Saiki mumpung Dek Dilane lagi turu sore, mari mandi dimandiin Mbak Utine. Aku tak lempet-lempet sik guys. Mari ki nang mburi guys, nang mburi nang nggone Mbak Utine. Dek Dila turu ndek nggone omahe Mbak Utine guys. Misalnya seminggu paling gak nge video, awake remuk. Iki malam minggu guys, malam minggu jadwale yasinan putri. Yasinane manggone di omah mburi, nggone bebek. Kok melok yasinan guys? Dina nang kene musim udan guys, banamu musim apa guys? Lek awan udan, lek sore bawan apa? Lek awan panas, lek sore sampai bengi udan. Usume wong pekrek watuk pilek ngeluh guys. Lempet-lempet gombal lamo. Omah iki lek bengi suwung guys, kane sing nuroni. Mulai isu digawe kerja. Ayo saiki pindah ngene Mbah Uti. Ndek omahe mak.
Iki guys, iki mau mendung to. Lah mendung. Iki kumbaan sore mau iki. Guys, iki dulurku guys, iki ponakane makku. Kenal Mbak Mur? Salam. Assalamualaikum. Jenenge sapa Mbak Mur? Siti Murdiati. Iki bendina turu nggon aku guys, turu nggone mak, kayak ngancani mak. Bendina iki ning kene guys. Mbak Mur jenenge guys. Wis ya Mbak Mur kene ya. Ya. Lah iki Dik Dila turu nggone omahe mak iki. Aku bendina turu nang kene guys. Riwari nang ngarep nang guri. Terus apa maneh? Sajane gorong madang tapi ne gak pate luwe mari ngopi. Gak madang, guys. Nah, iku Dik Dila. Mari kita ajak Yasina. Lempet-lempet mana guys, lempet-lempet popok guys. Popoknya banyak guys. Gabut iki guys. Nah, kucing balik nih. Kucingnya gendaan kok. Engko bengi ae guys videone mangan sambal pindang. Mulai Yasinane mangane guys. Ya Mbak Mur ya. Saiki luwe aku Kalau ya sampe aku kurung ayu. Kak dikelias kan. melok gak apa-apa Mbak aku ndek bareng. Aku mbeng ngomong bae. Nempel njobo. Tapi nek salone iso lempit. Gak apa sih melok. Mbok nek sapa tapi gak ero. Mak. Anu kan jam tangan aku kau waket Apa? ngaten. Don iki kok gak namamu. Undangan kok ngene Pak RT. Undangan apa? Kok kongkon nambahi desa. Oh untuk duit. Paling. Oh berarti undangan BLT iku Iya. Mbak Dianto. Mak kan sih, iki sing kok ngene Pak Camat. Sing entuk 600 duduk BLT gitu. Undangan ngene Pak Camat sik koyo tahu 2 lembar. Lah ya iki Ya sing aku kok gak. iki sing BBM mudun apa ngundah iku lho nganu bantuan mudun. Masuk PKH malah aku wis 10 wulan ini. Macet aku sama wis kosong anuku kartuku. Nenek. Wis guys, engko neh ya ngono wae dhisik. Disambung kok maneh, guys. Mari ki magrib yasinan dhisik ya. Yasinan dhisik. Iko dulurku iko. Budal yasinan sik, guys. Kok karo mak iko. Iki Dik Dila tak adake omah, guys. Di rumah dulu ya, Dek. Sik berangkat sik, guys. Titip dulu ya Mbak Mur. Engko mariku tak mulih dulu tok. Iko makku iko. Udan tapi guys. Udan payungan guys. Oh, payungan. Engko tak gabunge iso aku kayake. Jedak. Lah iko. Menuju yasinan. Weteng embonge, guys.
buka pasti. Meskipun hujan kita tetap semangat guys mencari apa jenenge? Mencari bingung. Oh, mencari pahala, Ding. Sampai gak fokus. Like terima tamu, Bro. Lama mas teko aja. Dereng. Lebih sapa? Arep Mbak Mur. Sinomane, terima kasih. Arep Mbak Mur. Gas. Arisan sih, guys. Double aku, Mbak. Nggak boleh bercedek. Karo Mbak Mur. Karo Mbak Mur. Mama guys, mama arisan iku guys. Oleh jajan. العاملين والمصنفين المخلصين وجميع الملائكة المقربين خصوصا سيدنا أشرف القادر الجيلاني الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم إلى جميع في القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من شريعة إلى مغربها تحية خصوصا آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا. Yasinane wis mulai guys. Mencong. Dedilane nenen. Kok nenen? Nyusu. Nyusu, Cek Dilan nyusu. Maman. Ketok. Sawan masih. Pun dek dong. Tak buka ngono. Iku mbok mie ta, Dok? Mie ngedot. Jadi lah mie susu dulu guys. Mama jangan aku videoku sama Wasi. Sik lho iku. Ketok. Ketok lho. Kabeh ketok. Aku ya ketok. Sampean tok ngira. Nek aku gak. Lah ya iki bayine ketok. Kaine Sama ketok bareng. Ketok. ketok kaine. Niku. Aku ya ketok. Heeh. Sajane Dedek Dila mimi asid tok guys. Tapi bengi mulai jam 1 bengi gak gelem nenen. Sampai isuk sampai saiki njaluk edat guys.
paling asine gak enak, sedina gak maem sayur. Manterong tok mangisu sayure. Porek mancal-mancal njaluk mikdat moh nenen. Malah gak yo wedok e. Mek susune ibuke emoh. Kok Dek tak taruh Dek, budemu ben makan Dek. Oh, ndak separuh. Entar Dek engko selak basi susune engko. Mambu. Tak taruh dulu Dek. Dulu Dek troli ya guys. Ya gaya. Jangan ngono. Jenengku pangan kelak kuno, doane mbok ngisor. Kok wis gak ana. Iki guys, iki jajan oleh entuk Yasinan mang guys. Iki. Apa iki jenenge? Snack anak-anak. Iki putu ayu jenenge ndek ngono aku jenenge putu ayu guys. Dikai klopo enak iki. Karo Nogosari. Kerupuk goreng. Teh Rio. Lah ndek kene lek Yasinan untuk jajan guys yo. Tergantung tuan rumah sih, kadang dikei nasi utawa bakso. Mumpung Dedila lagi tidur, saiki tak maem dulu ya guys, maem bareng-bareng. Tapi ruwame wakai kucing ndek kene guys. Saiki ganti maem guys. Mbak Mor mam karo apa? Mama ber tempe goreng tahu goreng sambel. Sambel ya ngono kuwi ancene masake lho, masake. Ora masak mangkok. Aku ya maem karo iku. Sik ya guys, tak njokok maem sik ya.
mbak tahu terong. Gitu nih ngene. Kalau lawa ya Mbak Mur ya sesuk masak neh. Tempe nang tahu ngambil. Wis berdoa, guys. Kak Melo. Aku lo gak kaduk ya. Jadi dipilih ku ya abun terus kambang lilin pak apa tak tidak berada terus ibu melok mau dijak memang kok ada lebih pisang. Aku senyum tak ya. Ibu apa? Bisa. Apa Beb? Kasih angkat lagi. Ibu aja. Gak ada lawe lho padahal pindang tahu terong godokan tok tempe ini kerupuk ala yasinan mang guys. Guys, wis ya cukup sakmono videone. Sesuk meneh tak tambah sesuk meneh video guys. Wassalamualaikum.